pertapan bumi serayu. Luhur agung wibowo minulya. Sinten ingkang mangasrama anenggih? Ki Ageng Karanggayam. Sowan. Bambang Kahiman. Tedak turun Joko Kahiman, Bupati sepisanan. Rene sampun pikantuk serat kancingan badhe anggentos ingkang Rama Bambang Kahiman merloaken sowan dumateng sang begawan mereh padanging sasmito. Pertapan bumi serayu sanyoto papan ingkang kebak ngilmu sepateng kawruh saben dinten sosok kliwon paheman rembak kautaman mureh rahadaning jagat raya. Maos kitab-kitab ingkang sumber saking serat Niti Sluti mengku suraos kautaman budi wedaran wejangan ingkang luhur. Raden Bambang Kahiman pun dirakan repat ponokawan Semar Gareng Petro Tanapi Bagong mengketang mengkater lamun gareng kawi jeling lesan.